pareng ngono iwak tak pele iwak opo wae sing mangan gelem iki gedhe tak syukuri Kang Iman langsung dititel lur. Kuai. Wuhu! Setrek lur. Oke lur, hari ini kita mancing lagi. Kemana kita? Ikuti keseruan kita. Oke lur, come on. Bola si bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di Adimas Setrek. Oke lur, kali ini kita mancing di spot yang sama, yaitu daerah Kendal, sawah yang jadi rawa. Oke, seperti apa keseruannya? Jangan di skip, langsung saja mancingnya. Wah, trek lur. Wah, iki wes trek perdana lur. Rene kok? Rene kok nyepak ini? Lah sini aku lontot dulu. Wah, mancing kali ini bersama Mas Ridho sudah strike duluan lor. Mantap, cepak Rene kah? Lihat kang. Wah, strike lor. Perdana lor. Iwak apa ki? Aku harus tahu yang lah nih lah nih kini. Mujer pokok nih lah wes pokok iwak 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 ikan. Dapat satu lor. Mantap ya polo. Perdana langsung strike. Hey, Mas Ridho. Maning. Cemplung ke langsung nganu lur. Langsung strike. Ngatur. Oh, jabu-jabu kang. Pareng ono iwak tak pele iwak opo wae sing mangan gelem. Iki gedhe tak syukuri. Wah, Kang Iman langsung dititel lur. Kuai. Wuhu! Setrek lur. Wah. Ayo geser kene. Alhamdulillah hirobil alamin. Ya Allah, terima kasih telah memberikan ikan sak pewe. Amin. Mantap. Sing penting strek. Pirang-pirang mangkat tak toyo. Ayo Mas Gembul. Mas Ridho, ayo Mas Ridho. Mantap weh.
gede-gede iki, Kang. Amin. Wah, wang mantik tel meneh lur, kowe lur. Karo lur. Wuh. Yo. Tenggelamkan ayo. Wuh. Ayo lagi. Thank you.
ribuan ya. Walur Mas Ridho titik telur. Ayo Mas Ridho, mangat. Sabar. Nonton. Wah. Ayo Mas Gembul. Ngorak tuku telu pancinge, Bu. Sing dawa. Wae. Mas Ridho dititel meneh, Lur. Mas Ridho. Wah, sabar. Sabar. Kay Mas Ridho titel lur.
Ayo Wak, pangan Wak. Bun kangkungan bul ngeselok Wah, Mas Ridho strike iwak apa jelur, bro jelur. Mantap. Sing penting strike lur.